Sapa iki prajurit sing arep maju? Yen lewat aku kelingan bubur kae biyen tak goleren ayo Sukini nggih Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho Mbak. Kowe kuwi Nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngoten lho Mbak. Termasuk bintang. oh iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus Mbak. Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun, Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. ana maju ngono. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Mbah, kula serang kepengen perang lho, Mbah. Iya wis maju kana. Ya ampun, Mbak iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora ngrek. Terus siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Blegegeku gek sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak pedukuhan kemawon derajat kula menika namung batur kula menika namung Panakawan kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet aku. Ora nemu laran Swijapa. Aku ngaturke bektiku katur ya kek ampun ngowawayada kula niki ming batur kula niku batur ingkang Rama kula niku Panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewah Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula kek Ndara Antasena najan kakene Semar ora nampa sembahku ning aku tetep ngaturake sembah marang kakene Semar mergo saka penyawangi Antasena lenggahing kakene Semar ning pedukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding Panakawan nanging ndak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang nyalira marang kakene Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakene Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ling ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosaya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mrataku kek.
ana ing Padukuhan Karangkadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basa aku katura Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur marang resaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya, Siwana Yantaka kaya ora kurang prayoga krataku ana ing Karangkadempel. Nuwun sewu. Gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing Padukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten Padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning Padukuhan Karangkadempel kene kae wis ora kurang apa wae malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa Padukuhan Karangkadempel papan lengganing Ki Semar Badranaya. Nggih matur nuwun matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa reng. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana. Meniki sangat anggen kawit dadosaken jimat pariping. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ya nala garing. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Puniki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ning Karangkadempel kene. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampanana. Kula cancang bocah weni kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu ki kula cancang bocah weni dumawe wijang remeketing Perdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi dawah sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Gatotkaca, ya Bagong kula tampi kusike. Joko susu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecaken nggih. Ora cetha jan. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Nuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karangkadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa, napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Pami rawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keleputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendhanipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karangkadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dening Kakang Antarja. Kuwi gatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae. Ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Kepunden Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa.
nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng bae terus menyang endi rasa nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar terus menyang endi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar Kakang Garwaja kuwi tau-tate nampa pangudangmu tau-tate mbok mong aku ya tau-tate mbok mong Kakang Antarja ya tau-tate dimong dening kakekne Semar lan sak anak-anakmu kabeh Garing Petruk lan Bagong nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaja Kakang Antarja ora cawe-cawe doh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa luwih-luwih marang kakekne Semar Putrajaya Sadulita ati kula kok malah keloro-loro lho Den mboten nyono babar pisan kula pamake donya niki wis kebak wong jahat donya niki wis kewowoken karo wong sing tumindak dosa donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku nek nom-noman Ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan daeba jagat niki le tentrem daeba jagat niki le ayem ngerti karo wong tuwa ngerti karo Semar monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib nggih menika momong dhateng para Pandhawa momong dhateng turasing para Pandhawa kula ora melek diwales kabecikan kula mboten kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngentreng-ngentrengi kalih laku kula benjang ning nyatane jebule enten titah sing niteni karo kabecikane Semar kula keloro-loro rasane ajeng nangis ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar sing bendina kula ulatke sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane kula matur nuwun ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabeciane kakekne Semar mula kek daturi paring dawuh kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa kula niki nembe rasanan nggih mawon sampeyan pun prisa nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane mboten kok mengasah landheping lair tok ning landheping batin nggih mangasah wekasan pono dhateng samukawe sing badhe lumampah nggih kaya ngeten iki lho nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki ora mung uja karo harganing lair wekasan batine ketul mula ora awas dhateng swasana menapa kemawon menika mboten awas ning dikulinake nglincipi dhateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati yo kula niku janjane lagi rasanan kepengin bangun kayangan kersaning kakekne Semar piye kersane Siwana Yantaka piye iya kersane Siwana Yantaka piye mangke riye kayangan niku papan nggon sing apik papan nggon sing kepenak teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan ora ana wong regejegan ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak ayem tentrem rukun samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken mula kula kepengin bangun kayangan wonten Garing Ngamarta menika gesangipun para kawula menika ya ayem tentrem rukun boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan-setunggalipun kabeh padha tunggal cita rasa karsa lan karyane tetunggalan hangangkat karyaning praja
dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik, anut denang dhateng pernataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal, dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah, papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat niku ajeng kula singkirke supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta supaya padha eling karo Gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut, aku mbok dawuhi apa-apa aku nderek. Yen pancen kersane ngono aku bakal bantu lahir batin. Aku go bakal bantu lahir batin. Siwana Yanta kon dak aturi paring dawuh, butuhke probio pira mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi, mengko saka pringgondani kang bakal nyukupi probiyane, mengko saka ngrandu gombole kang bakal nyukupi prabiyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru, conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi, oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contonen gah. Kowe kok mesti bedani dhewe lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nak cita-citaku padha karo bapak. Mau aku duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku suatu saat wis tuwa, nek kaya bapak mati, Gus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Nang ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Aja tok rungokke Bagong wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora kebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Mbok anake iki digawe sugih kabeh. Ken biyen kok mengkere. Males aku. Bapak bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genah gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa, saiki putra-putra Pandhawa do bantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Nang kula mboten butuhake bab Probeya lahir mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula, mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom. Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo Kakek Semar. Yo aku manut karo Siwana Yantaka. Aku ya manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Monggo gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teka. Ngoten. Mula lelakon iki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar, kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan, kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Sigra-sigra yen pramana kanca, sigra ngrake nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katriga mulung, katriga mulung mangrembak ing wadya.
padha kura rek kiri-kiri ro nanggono magawe gelari rawang-wang didemat daning padukan karang kadempel nalika semanten iki Lurah Semar Badranaya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakola ing mangke kasaru geger madyaning padukan ing karang kadempel samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten padukan karang kadempel datan tanana liyan kejawi amung nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganting ngrayi Pandhawa Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak Lurah Semar Badranaya alok menawi wonten Narendra ingkang tedhak wonten ing karang kadempel lah kok jebul sinuwun Darawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den iya Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka kula pundhingga jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Gus iya Kakang Semar ndak tampa Kakang tiba padha-padha Ndara Setyaki bekti kula ya Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana kula pundhingga jimat pariping dayana ing kasantosan lah kok mboten nyono-nyono kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawuhan para her-her para priagung-priagung waduh sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat pariping Ndara Janaka bekti kula nggih Den iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat sinuwun Darawati bekti kula nggih Den Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana nun inggih Ndara Janaka bekti kula iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana nun inggih Ndara Setyaki bekti kula iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan sinuwun Darawati bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha kok ora basa iki to anu apa kula pun dinggo jimat paripin lali aku Ndara Janaka bekti kula kunjuk iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat Ndara Setyaki bekti kula kunjuk iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana padha-padha lek apane suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki nek Ndara Janaka ki loro iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana nek Ndara Setyaki ki gedhening cantas ayo pambegane dhewe-dhewe watake dhewe-dhewe enten apa Gus rawuh enten karang kadempel Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2 satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya dawuh napa kabar sumebar warata yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal mbangun kayangan nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titi priksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine mangke riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar Yunadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya Kakang Semar kuwi titis dewa nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Darawati dawuh kelawan nata ing Darawati supaya ngelekake sarta ngemutake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut
nggonmu bakal bangun kayangan. Mergo Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teko kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar. Guru ki maksude Bathara Guru. Wo tak kira nek Guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru mboten padha kali sing kula omongke. Mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar, niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Ngoten. Terus utusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dumeh Bathara Guru niku sesembahaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Kok coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Ndlelengi Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong ora nyaut. Merga wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan pari mangandikan kali kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan mriki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelusi Bathara wayah nur jagat. Dadi ngono to karepaning Semar Badranaya.
yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektine Semar Badrana kalawan Nata Ndarawati, aku kuwi sesembahmu, aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewah kowe ngregem jimat, kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak tentokake yen to Semar Badrana wis ora marut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas marang-marang bakal apa iki, Gong? Arep jengklet kesangkut. Kok dadak kesangkut. Kurang trampil ha prai 5 dina. Ayo. Keprigel aku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati iki, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora men pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggung bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mengarep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ra tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinu. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapakne iki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten. Apa ya? Gua ora kaya ya omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun besok karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu lereng nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok lereng. Ya Mario. Tenang malah bantu mah. Wong aku karo bapak sayang, Pak. Aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh aku nek ngetokke bandi jenenge Sukini ya, Truk, ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune Nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak diku kabecikane negara Ngamarta. Ora diku kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak goleke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ora apal. Kabagyaning wong niku kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujanganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak mung perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Hah? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke. Ngono lho ki ora apik. Ngene ki apike ngene ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku mleh colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu,
Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora, ning bangun moral jiwa pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya men. Kowe iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep meparangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Kok tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe mani karo Kresna. Belum. Aja kok sampean dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene, Truk. Kowe mani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis dudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masa memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena wakar iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanane ora. Aku arep mati, Tru. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Lah enggak ono kuandane Bagong legane ngadun. Kuku karepe dhewe panus maning jajalan. Kowe wani gendak sikala kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Soalnya ini nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih, Mas. Ratu Gusti kowe tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa. Yen ora wani harus diaki sing tak wedeni awakmu. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa? Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba manut apa? Ayo legandang direng. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kok nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk guna mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere mung wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lamongan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone iki? Do ngopo ya ning mburi iki? Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhane. Satria-satria jare mau sore Kakang Sewan tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe?
bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku. Le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kanca? Iya. Wah, isih metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lega. Iya. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene bentuke iki. Klerune jupoke. Piye ning opo, Gong? Niki wau Sinuwun Darawati rawuh. Oh. Terus Sinuwun Darawati jebulna didombani karo pukulan Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjek kali Bapak Semar merga pukulan Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane miwang pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ning papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, Enggak bangun Kahyangan. Sampeyan niku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti samatra Sinuwun Darawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep terus Sinuwun Darawati tantang lho kowe nantang karo Siwa Darawati heeh ayo ben mangkel kok Semar arep dikaco terus iki Siwa Darawati nanti metu jaba Siwa Darawati metune jaba karo sapa kancane Raden Janaka karo meneh Raden Setyaki sing maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora ngerti brengose ya tak obahke. Endi kowe ra dibrengos kok Wah tutuk ndase bener. Obah nang dudun ngono. brengos kok ndut Hah, brengose ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak. Apa tak turuti karepmu. Belajar metu njaba kabeh. lah terus kowe nyeluk aku Sampeyan mau muni piye? sing endi Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? nek entuk pariyale bapakmu aku wani nek bapakmu ngelilani aku wani Men, omong men. setan tenan kok Pancen setan tenan. lho kowe kuwi kok yo Aku to men. Dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun Kahyangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ngomong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora?
ora jelas seret metu jaba wedok kok ngawur ben aku metu jaba kok ya metu jaba ben gak kudu adil apa kae masa aku metu jaba aku metu jerakau dorong tasena terus yuk ayo dorong tasena kula pasrah kan tentremaning Karang Kadempel sinuwun Darawati mang ngundurke pon ngomong sing ngomong cangkemmu cangkemmu boleh ra jama-jama ketara ya ngerti ayo weh Den nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih put dilakoni mawon merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik sing ala bakal ketara nek sinuwun Darawati duwe niat jahat duwe niat ala karo Semar mesti ketara sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo panjen bocah siji mesti gawe perkara ora aku sing gawe perkara sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ganggu karo kowe Pak iya ya wis nek pancen sinuwun Darawati karepe ala karo aku monggo aku ra mbibiti ala wis to percaya sapa sing tandurane apik tukule ya bakal becik sapa sing tandurane ala mesti bakal keweleh tenan Pak ning aku njaluk karo kowe aku ora duwe Pak kowe sik to aku njaluk karo kowe kowe aja ming meneng bae ning kowe iki grisane men ketemplokan kupu nang keleke kok aku njaluk tulung karo kowe yo melu tumandang karya siapa sendika ngestaken dawuh aja meneng bae nggih nek iso perang ning nganggo akal maksud lu karepku perang ning aja nglarani nek iso nganggo budidaya igo pertikel piye carane mungsuhe kalah ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara oke monggo gawene Pak iya ngaten sampun cekap kula matur sampun Bapak Semar menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gandung sibo nah kowe iki nek gelem basa apik ya apik ning nek wis omonganmu sakarmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama tapi ini anu Pak tapi ini piye ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya iya wis Bagong Anggriya ngono wis ora iso dilekke tenan rumangsaku kok iya Petro dalam Pak Petro wonten dawuh kawula dibubarke ditata aja nganti ning kasembyok ing Aradan nggih ngestoke dawuh karawitan Karang Kadempel dikon ngunekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemarang dalem Kasemarang iki maksude piye ngestakaken dawuh Pak gending kesenengane bapak nggih ampun sing angel-angel Pak sing gampang-gampang mawon mergo niki enten sing pocokan iya Santi Mulya Santi Mebel Santi Mulya kok Santi Mebel pelok nih Pak kayak ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon ngelimbuk cangik melipur sanggaring para lenggah ngestakaken dawuh Bapak ngestakaken dawuh nyuwun pamit Pak sing nantang Ndara Setyaki kula sing wani nduwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati lah mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Gargaca Kingko melu-melu perkara iki nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi waduh kok kula lah sampean
monggo nek kowe tanding kowe kalah aku ngewangi iki wangun ning nek kowe durung tanding kok apa wis ngewangi kuwi ora wangun mengko ya nek kula meng kalah nek modar ora usah kuwatir tak uripke nganggo napa nganggo banyu sumut kuwi iki ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati yakin ya ora ngapusi lho iki ora anakku cilik-cilik lho iya nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa wis ora usah kuwatir mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik nek kowe kalah mlayu ning aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki estu nggih Den yo ndara karo kanca nggih yo Bagong ora usah kuwatir nyuwun pangestu dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kendelane sandangane wong gelut piye kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki terus wis wani tenan lahir batin karo Setyaki sing tak wedeni apamu Mas wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah maju ya klebus mundur ya klebus luwih becik ndodok ndodok piye wis pokoke sisan klebus yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu tak eman sebab apa wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu kowe mbantu Sinuwun Darawati aku mbantu karo bapak semono kok sampean senopati ning Darawati nek ratu gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima padha karo aku bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima Bagong ki anake Semar Semar ki wong tuaku meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru ayo nang kene dibuktekke Setyaki apa Bagong sing tekaning pati ikhlas karo nyawamu ora ngono wis kepepet kok goyen mungsuh karo aku mati tenan kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro kowe mesti tekaning pati sing dadi nyatane rasa meden-medeni aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh kok seming sirah kok mung dadi loro ayo sing dadi nyatane ngene marganing patimu nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Anggir Antasena oh mak cilik Anggir Garudaca iya paman Anggir Antarja iya kula paman kok sami lenggah wonten ing mriki lho rombong aku rombong aku dadi kowe iki mau asline mung tak pancing aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong saiki glo wadi balaku samapta ing gati sawiga ing diri narwane karo Bagong coba saja potol sirahmu musuh Ndara Garudaca sembur melonyo awakmu Giden ora waduh mbok ngono iya Anggir Antasena ana apa lek kala gak wonten mriku gong minggir sik nggih sampurnake mau wong glelenge kepati-pati ora pancen aku nang kene Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Majelis Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora ya ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe mau sing nakoni aku nglelengi raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro wonge papat kok mung dadekke loro nek ora oman piye ih pancen jatosipun ngaten nggih lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar mongko aku ki jiwaning satriya nek nglencati apa sing dadi sumpahku aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat mula nek lek Setyaki paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan mungsuhe dudu sapa-sapa ning aku Kakang Garudaca Kakang Antarja digawe rame ya gelem dirembuk sing apik-apik ya gelem modar
Kene ya pucet. Kowe minggat sik ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok manungsa ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garkoco ya Samapta, Kakang Turjo Samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa mak cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pengendikane Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iku ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayo rukun tembayatan manunggal siji ngangkat Praja Negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut majelis Tyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen majelis Tyaki tetep bakal bantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu ora ndugu mbolo, diwaneni karo Kakang Garkoco, diwaneni karo Kakang Konturjo. Aku njaluk ngapura nek aku kula nyuwun pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Iya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane pancemu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Iya Bagong. Nggih. Mulai sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe wae bergabung. Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Apa ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garkoco ya maringi aku. Mene yo apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, Boleh bergabung. balekke. Apa tau? Balekke.
ora tau baleke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo baleke. Alah, mau golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene bali. Meng hampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iki, Gong, isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methoke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula sing unak-unaki Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong, Nun, Koko Prabu aku sing methoke. Koko ora pinadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, Wis ben, tak lakonane. nek dipecatke dadi senopati, aku melu Kakang Semar. waduh, nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi meneh. Tak pethuke kok ora Pundarawati. Nek kowe yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Dawi suwe nyekel Bagong lah kok malah kowe ning burine Bagong. Nyuwun pamunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Punakawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatera. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lha kula jabut untuk kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Setyaki wis kalah karo kowe. Kalah, Setyaki wis manunggal kali kula. Ndara Setyaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Setyaki pun mboten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa si Adi bakal kliru karo kewajiban minangka Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Punakawan Bagong. Setyaki, Wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisruh. Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Gondul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kaliyan pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kaliyan Bagong. Kula mboten badhe manut kaliyan sinten-sinten kejawi kaliyan Bagong. Jaga Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki ngesaken dawuh. Wilah edan tenan iki. Iki lakon apa ora kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula. Jaga Dewa Bathara ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu kelawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis tresnane wis lunga aku isih acting. Ha wis cilaka. Wo, la edan tenan. Truk. Iki ngapae? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong. Umpak Pijawa gawa stop map. Tega Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae kalau. Kalau burine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono kok. Wah, iki mesti setan godol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus ya. Takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya setan gondol mayit.
Aku tumenggung Panigas Jonggo, tumenggung Panigas Jonggo dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan watu iso nyempal bau ki wonten ning Setyaki. Piye? Nyempal bau wonten ning Setyaki. Wani halo sing nawedeni apa moraming kasuwarwa tebak dadawone marganing patimu. Tak pendem sisan. Ape. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala jandang mangure. Sing praena ngati-ati lho Kang. Panigas Jonggo. Nggih, Mbak. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten izin. Lho, Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki. Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Bathari Durga. Dewaning panggoda pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sawantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Pak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Dilatih kok. Ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Pram. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Nyamber ki wonengen. Kula dicandhak nikane arep diuncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabik mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbak. Wis ora ana sing mangga kuliah. Sapa iki prajurit sing arep maju? Yang lewat aku kelingan bubur kae biyen tak goleren ayo Sukini nggih Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho Mbak. Kowe kuwi Nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngoten lho Mbak. Termasuk bintang. oh iya deh. Arep maju mungsuh Karang Kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus Mbak. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun, Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. ana maju ana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun.
gluming sithik kok ditugel lho Mbah. Guys kok kae mangkat aja kesuwen. Amasura Marata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaga Kaca Raden sapa Mbah? Antarja Raden Antasena 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele kebablasan tele kelakon tele kebablasan minggir Mbah kula serang kepengen perang lho Mbah. Iya wis maju kana. Ya ampun Mbah iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora grek. Perang siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan sendaki Gatot Kaca Antasena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini nek awan Sukino. Cici aku wong kaya dikae urip candha tak sebul dadi apa kandhamu wae.